Niki mboten klothok negara Ibu nggih. Bekam niku wonten 3 macem nggih. Wonten bekam niku bekam kering, bekam basah, terus niki bekam peluncur. Dados ngeten. Iya, mboten niku mboten tani gedhe niki. Enten tok. Namanya bekam peluncur. Nek bekam basah niku dipontokne darahe. Nah nek bekam kering mung dikop tok mawon. Nek jane jenengan kudune dibekam basah, tapi nek jenengan wedi mboten napa-napa, Bu. Ini sebenarnya kan Ibu, menapa lambung, pengobatan lambung. Jadi saraf lambung mawon, tapi niki seolah batuk saged mawon. Niki menggendut. Terus nah iki enten benjolan, ini gare teng napa panjenengan teng batuk niku. Terus nutup napa namanya nggih? Jantung. Terus muduk. Terus iki bener nggih, gedhe niki nggih. Nah, tapi punisal. Punisal ta niki? Nah niki. Nah ini kan jane pijek ngeten niki khususnya kagem asam lambung, tapi batuk nggih saged. Niki. Nah, niki nek apa lenggene pulung ati jenengan saged longgar kendho berarti watuke pun sekeca mergo mboten nutup teng kene napa niku pulung ati ngoten lho Bu ya. Nek niki pun nadas insyaallah watuke mantuk. Di watuk niku dipendhet ing mriki saged, kan telapak kaki saged, kan geger saged. Jane nek kersa jenengan kudune dibekam, tapi jenengan bekam mboten purun arep diwiti malih ngoten ya. Dalem? Nggih lho. Mumete niku nggih. Ini kenceng, bekam kenceng ya. Ini jalan lirik ngoten. Niki mboten klothok negara Ibu nggih. Bekam niku wonten 3 macem nggih. Wonten bekam niku bekam kering, bekam basah, terus niki bekam peluncur. Dados ngeten. Iya, niku mboten tani gedhe niki. Enten tok. Namanya bekam peluncur. Nek bekam basah niku dipontokne darahe. Nah nek bekam kering mung dikop tok mawon. Nek jane jenengan kudune dibekam basah, tapi nek jenengan wedi mboten napa-napa, Bu. Timbangan kontraktor malah dadine masalah. Nggih. Nggih, bekam peluncur mawon insyaallah nggak sido. Nggih, dan iki warna merah-merah niki. Iki. Saya kena ya. Mungkin jeneng mriki lara, kene parane teng kene. Tenggorokan, cara basane pita suara. Niki tapi perut mboten sesek nggih, mboten nggih. Mboten kembeng nggih. Watuke gatal mboten, Bu? Gatal. Anu, kroyok kados napa niku kados napa nggih? Kemruyu ngoten nggih rasa teng gulu nggih. Krik. Nah niki kan pita suarane keruh. Niki. Kene saran jenengan ngunjuk obat napa niku herba maksud iki nek kersa jenengan nggodhog niku lho Bu napa nggih? Nek wonten ngene jenengan buahe anune napa niku bungane blimbing lho Bu. Niku digodhog nggih. Digodhog mangke kirane 1 gelas kanthi gelas diunjuk. Nek mboten wonten asam lambung nggih blimbing, bunga blimbing, kembang blimbing nggih. Blimbing uluh. Nggih.
Nggih niku sakit. Nggih, soalnya kan iki kan anu Pak, pita suarane keruh. Iki batuk tapi batuk karena king pita suara ngoten. Ngoten iki. Batuke kan abot ngoten niku. Betul bedah angel kelet. Nggih nek bedah jenengan batuk karena batuk asma, batuk anu batuk keren kan batuk karena king pita suara keruh kok. Dadi tenggorokan itu kotor kok nggih. Kotor nggih. Tapi batuke mboten saged los. Seglek wonten batuke gak iso mboten saged. Mboten saged. Iki namanya persimbangan. Iki organ perut. Niki pita suara. Nah, ini kemudian loro nih. Pita suara.